Praja Winatusat Gunging Pakurmatan dumateng para pangembat-pangembate praja satriyane nagar dalasan para pinisepuh kasepuh ingkang satuhu kinebet dumateng para pamirsa kakung Sumawana Putra para sutresna budaya adi ibu dumateng kadang-kadang kawula warga YPS ingkang kawula warga YPS ngaturaken salam takluk assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamayu hayaning budaya aji saka gugur gunung matur suwun tunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suradi wonten ing dukun Sida Gaduh ingkang sampun kepareng nimbali kawula sak kandhang warga YPS anamung bilih ing samangke para kadang YPS anggenipun pementasan adu blajen kirang perbawani mawadun nyuwun agunge samudra pangaksana amarga kawula mriki tasih wonten ing pasinah tunjuk dumateng para pamirsa kakung Sumawana Putra kawula kadang YPS boten saged dalu-dalu anamung sumangga mirsani kados pundi pripun Sang Yaksa Bedrug Sida Tapa nuwun nuwun sembah nuwun jaya jaya wijo yanti
syukur oleh Allah ini rasa menereng panggayo lu ekado prabat trambil tadi berkedewi ning rasa pangrasa nyandang janji wasana Silih banyu saking langit tiba kodho lumebet ing panggon anut nyemplung lelakon ngawune coba rong saat itu
Jogja Kantan sangat jani Sepine rasa ati iki Paslonku Singkati saksikan isu Muka-muka Siramu eling aku Kapan Bojormu tak tunggu Wayai, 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 di pojone kok sakit, no, wis pokoke no, ayo cepet balik, wis pokoke ku kancane, kamu kawai, sapu beres, dan saya
Mari